rumangsamu ndek alas ta iki? Kok bengak-bengok kaya enggak kena koni. Lah kok ya sik kaget wong jenenge Ludruk. Ludruk apa iki? Patri TV Budaya. Budaya pimpinane Handoko Kibot. Dung tak tongkleng tongkleng tongkleng. Kawanan aku rek, tinggalan upacara iki. Ya pinter wedon iki lek dipasrah-pasrahi. Ngene yo mari. Kari ngatur gapura iki. Soale gapura sing dhuwur wis buka. Lah opo gimana ndek kono iku? Marvel. Wis awan aja ndekemae di kamar. Lah, saiki kari ngatur batine, selak tak go ngedus. Sing pincan ketok-ketok. Nah, ngopo. Anake kalau wis awan aja ndekem di kamar iku adus-adus. Lah kono ku ya apa ti? Wong kono ku ya ibuke. Lah didudusi kono ta wayahe. Momun cek didusi bek dae mariki. Lek kon gelem ya dusono dhewe. Kono ku anjene compare endi? Lah mosok rumah tarik situ ae gak kelar kono. Nyoba apa kok Raden? Sing ti, sing mak, sing le. Sak selangkangane kon kosoki. Lah kon lho Mon, kok iso nyendak-nyendak Raden? Lah apa masih Raden tak rijiki tak rumat. Wong anjene Raden iku anak kandungku. Lerek mami isu. Ya ngono le, pisu ana mamimu. Lek iso gebangen dodone ngono cek ampek. Mamulo amun. Lek arek iki jan lagake omongane jan tes turunanmu. Delok ana plek ketiplek jan padha do iku lho. Iki jelas anak selingkuhanmu paling. Waduh, si krepot lerek. Iki aku ngompol doan. Ngompol maneh Mon. Salahe kemul sing wingi sik dorong garing. Lho, mbok nang golek norong-norong Mon, arek iki cek balik ngompol ae. Lah aja digolek norong-norong ti. Digolekno kebo ireng lho pancet ngompolan ta iki. Wong iku ngono beser ngono. Beser apa nih ya? Depannya nih guys. Oke Tommy, soalnya Tommy. Piket iki lho. Oh, jan repoti tok elek kon iki lakar beda ya ngono, gak teko-teko. Ayo. Ayo, Ambil dodot-dodoten iki arek iku ti. yo diotot yo molor Mon. Muncrat. Awake iku lho ti. Duh. Yo, Jang. Iki aja lali ya, Nek. Saene Pak Gisan iki hampir no soalé selak gawe nyamoni sapi jare wonge. Lho tak bedhono kodhek padene dolokan. Lah sing gawe jamu ana ta, Mbok? Sing gawe jamu tak ingat dhewe, iki terno nang Pak Gisan. Iya wis, Mbok. Lah terus, iku duweke wis mari apa gorong? Ya dorong, Nek. Engko gawakno pisan lek dikeki nang wonge, lek gak dikeki ya tak paranane engko sore. Mari iki kon lek dodol sing ati-ati lho, Nduk. Soale saiki ngono dinane kemerdekaan. Ati-ati yo apa sih, Mbok? Kali kemerdekaan iku kebahagiaane wong sak Indonesia sih.
Ya wis ngerti, Nak. Aku lek iki ngono hari kebahagiaane wong sak negara Indonesia. Tapi ya iling-ilingen, Nak. Iki ngono bareng dina Rebo Wekasan, lah kok ana kala liwat embong, lah kok ana apa-apa. Loh, iya ya, Mbok. Saiki Rebo Wekasan. Lah tapi riko mangko gak gawe seruntul, Mbok. Ya gak kaya-kaya kondo, Nduk. Lah wong elingku iku mang lho dikandani Mbok ni Suryati sor iki lho. Kono ya gak rublas ta aku. Baba wis mari iki aku tak golek klopo ambek golek tepung beras nang wetan kono gawe seruntul. Ya lek ngono aku tak gak nyang ae, Mbok. Tak ngawangi riko gawe seruntul. Wis ora balik-balik preye jeng. Sido mbuak terus engko jamune kon gak apa-apa wis dodolo. Engko ewang ngono godhog tok ae lek kon mulih wis ya. Lah men gak apa-apa ta, Mbok? Ora apa-apa. Oh iya lah aku lupane mangko lali aku nduk sik entenono sik tak jukokno ya. Duh, ya apa mulai mbek ajeng iki. Kate tak rujukno iki aku kadung isin wong akeh. Gak tak rujukno iku anakku kadung kedanan kaya ngono. Ya apa iki? Makane aku wis kadung gawe ontran-ontran kaya ngono iku. Mosok aku kate dilatih duku dhewe sih. Oh, kok gak tak oleh iki. Arek loro wis kadung runcung-runcung bareng, metu bareng. Engko lek sampe bobot maneh apa gak isini-sini wong tuwe. Tapi tak kongkon balenan maneh iki aku wis kadung ngomong kaya ngono iki kaya apa sing kate mulai aku iki. Duh, bapak wis. Sak karep-karepe dhewe wis kono wis. Ya badi polai, rujukan bangga gak ngongkon gak menging wis aku bingung kikuk gak karuan. Kok gelem ngedep nang aku yo arek loro iku yo wis babat tak setujoni mari. Kate mulai omong wis ewu. Yo bapak wis aku tadi wong tuwek yo angel. Wong emul yo arek kenek kandhani. Sakarep-karepmu wis pola-pola ono we kono. Iwo awak iki lho. Lah kenae kon mangono di jam. Jenenge aku kepanasan udah sampai koyo meletek lo tengah-tengah ngali tak aku nang isor wedi pencit. Oh, lanjut dari kok belos. Aku yo ngiyup tuh di emperi buang ribu. Petokan siake. Ngono iku, kon gak kawan aku blas jam. Aku cenderung mangan blas kok mulai mang. Wong rasane gak wakno riko. Ditekno Junedi ku ta mbek Karnoto Beher. Karnoto sing sendiri apa? Kocokku jamat barang iku. Jamat asli sing anu wetan.
Kono nang kancane jan gak setia kawan blas. Gak yo jam. Oh, gimlo kok moro-moro tuku motor ngene iki nuruti awake dhewe mulai mang. Mamula ya ora mesti Kang Don, Riko ku masih nom-nomane main to. Lagi iki moro-moro iso tuku motor. Ini kita coba mari gini, catang main mari. Yo. Cek sadu mari ini. Waduh iya yo, mari kita tantangi mari iki. Wis tutuk. Hop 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 hop. Aduh, ya ampun nyeri roh. Rahim. Ini nyopor kayak bakar, ini berkebetu. Jam, mudune jam. Kok niki ditunuti kakan cocot kok nih. Aduh, kancane nunut pisan wis dipisui rek. Ayo maino, koyo bini kono. Wis tok karo wong pangkat iki. Lho iya. Lho. Ayo wis. Sepurane ya Don, timbang tak gawe main, karo tak gawe bensin. Mati ya jam kena omongan ngono spray tok batemenan berarti arek iki. Lah yo, long plaksone kaya unine cecek udah dipidhel. Nang tengoe maren, Bra. Ya apa to iki rek. Mau wis Don, aku selak njuk sayur nang Tengger. Wis yo, tak tinggal sik. Oh, iya weno. Kon ya. Penak yo jam lek du motor. Wiwari-wiye kari slurut. Wis narak keju ngono ta iki lho. Ayo, aku modon. Makasih. Kang Don. Nah, Mosok mriki nyambut gawe Kang Don. yo preja mau awake dhewe mari upacara paya kabeh aku. Lah yo kita kesel kita. Lah iya. Lho ageton celuknya kami kok kan metu. Timbang tak ora tarit lho omah iki. Lah masih kan obong pisan omahe lek wong nono ya, nono ke nyang gempol kono lho wonge. Tuh, donak-donak apane sih? Jajale kepelan iki meh ngono. Wis, apa di? Bare ya kami nang gempol iku lho aula apa tun. Ya nyambut gawe ta ke dodol bikang. Aduh. Biyen niko sik pancet ae ta tun. Wong biyen niku wis tak kandhani, tak kongon prei. Lah ngono ku ndek gempol, ngono ku ndek hotel ta ndek apa tun? Lah di hotel apa sih ke? Ya di losmen kono ta. Lah kok gawat ton ya kami. Iso-iso njong ndek losmen barang iku lho. Di losmen di, Mbak. Ya papane losmen andameni lho ke. Anjene keparat lek kon iku tun. Ngomongan di sawah ngono lah padha ae ta. Wis ora mbahas ya kami agake. Sarono kon utange. Lah kok nyimut ora melok utang kok melok nyaur. Anjene. Din, mulai Din. Kayu gawon Din. Tuh, lapai birunya lagi dol. Wis tak gawon timangane mulai nganggur lotong. Ayo gawon. Lho aja ke lapen tak gawe adang. Wis gawon Din. Tak gawe adang apa iku lek gawa. Adang karo wedi lah padha ae atun. Digodhog. Din. Wong sakmene serotong-serotong ayo. Kantul. Panjenengan keparat kon iku ke. Kayu kuwi ndonok wis, lah aku adang karo apa? Lek kayu ku ndonok blaen aku wis, gak mateng segoku. Lek bapakmu iku anjene ora penet lele. Lah tuku sual komprangnya sampai 10. Masih podo-podo, gak penet anjene. Anjene aku seneng gombalan iki, Bule. Oh ya wegah lek rupane ngene iki. Ngene iki lah mali timane gak tau salin ta nang wong. Lek podo-podo. Mbok nuku anu suwale pisan ae. Aku gak boleh nang sual lepis ongkop. Ya kliru ta le, lah wong jaman saiki ku lho. Gawe suwale pis iku gaul arek nom. Lah kamu boleh lek gawe mlayu lo nyimpen-nyimpen. Kula apa, Nduk? Ngrumati arek ta? Oh Riko ta, Bek.
Rumah anak gimon iki lho sing tas adus. Walah. Lah kok dungaren marpel iki tangine awan, Nduk. Ya ora awan bek lek tangine areke. Mek saking asline aku manggawanen rene, tibane tas adusi areke. Walah ngono ta, Nduk. Lah mbokne nanti kok gak ono abane, Nduk. Lah lek mis kaya ini wis budal kabeh lagi, Bek. Kenapa Mbak Riko kok golek mami? Atau cang duwe ta? Aduh, pocole rek, jan asin jelas gimun lek iki. Jan gak buak belas sih lho, dah. Temenan lek arek iki wis, tumbuh lek kresek wis. Kon sik tetep ngompolan ae, Cung. Ya iya penak. Gimana jeding? Oh, ya kok kabel. No menenge ngumbayong pon mutok bendino. Pesing kabeh ku. Kok nang omah, Nduk. Tak unjukne wetenge lek sik tetep ngompolan ae. Ya tak kondomis ke sik Bek engko ya. Ya wis lek ngono aku tak mulih wis ya, Nak. Iya. Oh, sing lucu. Kok Jopi, kok ae dilanjut? Wih, teman sih mau. Aduh, sik ketemu genjek-genjek loro iki ae. Suker omahno pranmu. Gak pas budal sekolah, gak mulai sekolah, sik patuk golonganmu ae. Gak kon mulai sekolah ya mene lu teko diae. Wah dia, ya apa papi rek? Iki ngono hari kemerdekaan pi, ya teko upacara ta. Lah upacara opo kon niku sampe ya mene? Paling kon ya teko klento. Apa maneh ambek solikin iki? Solikin. Kon ku. Atuh, iya mon, gimon. Marekne aku ambek Riko kok kepenak-kepenuk ae. Kepanak-kepanuk gegermu sing penuken niku ah. Wis saiki kon niku mulya. Engko sore ngaji. Lah menisu aja lali kon teko sik isu. Lawang meneh iku pre sekolah pi, kok iso dikon teko si isuk iku lho. Ya apa sampean niku? Ah, bodoh iki. Mamula kon niku aja gandeng solikin ae, cek gak bento kon niku. Meneh suku lomba le, tole. Rungokno kin, gobokmu. Lomba. Lah rumangsane Riko iki aku budek ta kok digobok-gobokno. Sitake potongane Riko kok cacing kremien. Cacing kremien umbalmu sing ijo ah. Salah tak bantil bladok iki dadi ondur-ondur kon ku. Wes ora. Kerem rek. Lah yo. Mbok. Mana nanti? Biasa itu bos. Ayo. Kok enggak piro? Ojo ini mewi. Waduh wis. Wis ya ke aku ora ditak pisan pok lho, aku wis gak awek maneh. Lah ngene Nur penak. Mari iki lek lancar ngene masih njukuk maneh langsung tak cairno. Ayo kate pengajuan piro maneh kon Nur? Nur. Gak wis aku wis kate prei, aku wegah kon ngamukan. Malah bojoku sing ngati kon pe. Lancene bojomu ganteng Nur. Aku iku Nur gak kira ngamukan. Lek nasabahku iku penak-penak ngono lho. Lah enggak kaya wong ndek kono iku. Aku kok wayahe nagih nang omahe gak ono Nur. Tak WA gak bales kon iku. Lah kate gak pegel ta kaya aku ngene iki. Lah sapa lho ke wani nang kon? Lah kon barang ya tau ngono Nur. Lah biyen kok tak tagih singitan kok. Ora mek pisan ae ke. Masih pisan, sakjane lek gak duwe ngomong gak duwe duit. Ora singitan, di WA ya bales. Ke sik gak ono meneh ya. Timbangane singitan. Nanti WA yo ke wong ndek kene ku wifi tepak trouble. Tepak mati lampu pisan. Kate WA yo po nang kon. Lah Nur. Aku omongan koyo kon mang lu sampe apal. Iku ngono alasane wong teng sak gendinane. Yo bapak wis ke, pokok aku wis po, wis gak diutang nang kon. Iya Nur po. Ben minggu ngarep tak cairno 20 juta ya.
Ora kere ke, lah wong aku njuk 5 juta kon kaya ngono, omongmu lah ndae 20 juta. Kono apa omahku? Bojoku kon pek. Oh, yo awas kon, lek ben gak joko, lek butuh nang aku yo awas ae, gak tak cair nang kon. Nek wis, apa wis? Loh, HP ku kari. Awas ae kon nanti nang mana kon pek lek kari. Jamu. Bajeng. Apa Hul? Sampean dodol jamu sing garai penak nang awak Bajeng. Ya akeh Hul. Kene lho lungguh kene milih dhewe. Opoan sing kon rasakno Hul? Tak golekno jamune sing cocok. Awakku lho loro kabeh Bajeng. Boyokku rasane koyo mreteli. Duh, kon kok lebay Hul. Lah lek boyokmu mreteli, ya bongko kon. Iki lho, jamu cocok ya kon. Jamu pegel melarat. Lah wong aku loro boyok kok riko tawani jamu pegel melarat Bajeng. Lah kon loro boyok kakean nyambut gawe sih Hul. Lah lek mari ngombe iki kon soge, ya gak loro boyok maneh. Waduh, riko kakean ngomong, dangan wis ilingno. Kelas e. Tapi duwe engko lho Bajeng. Waduh, iya wis. Tapi sak botol iki 10.000 lho. Duh, iya wis masih 15.000 tak bayar. Kok sak botol sih sak gelas. Sik ta Bajeng. Ambune kok ngene yo. Lah lek jamu ya ancen ngono ku tahu lambune. Yo lek dawet enak. Wis tak lambien lagi. Waduh, yo. Bismillah. Aduh Hul, keliru Hul. Yo, pose riko Bajeng. Aduh iya Hul, keliru kuda liar. Ya opo iki Hul makane gak duwe bojo. Wadia, lah yo pose riko Bajeng. Loh, jangan Bajeng. Aduh, jamu apa iku Mang Bajeng? Loh. Aduh. Ya jamu gawe wong sing duwe bojo Hul. Duh, sepurane ya Hul. Gelasnya Bajeng. Ya apa Hul rasane Hul? Lah kok malah terkenyar ngene Bajeng. Duh. Golek-golek tebak Hul. Lah kaya apa? Ya blosokno kono Hul. Hari. Sepurane ya Hul. Duh. Apa rek nasibe arek iki? Tak boleh gue. Bun. Ibun. Ampun. Oh, bengak-bengok. Kalau karo nek kena nang yak meneh gejene. Rekae wis. Aduh, atose rek gemek iki. Nandi bapakmu? Hei, Yo gak rono, Nak. Bu, rek. Di, gimana Di? Ora usah melung-melung. Ayah gano metu. Ya ampun. Jan hancuri temenan kok arek iki. Lo jam metu wae, jan kok gimun iku lho. Aduh, jan persis yo. Nang anak itu temenan. Iya, coba paling. Nandi genahe bapakmu? Kali ya si enom. Masa sih gak perlu ke dengke. Kan bisa nipel, tompel. Iya, jeneng ku Don. Om Jawat gitu gak iso tadi. Nah, Om Jawat ku. Duh, lah terus yo opo rek kabare persen kuwi. Sale gimun pas upacara mang gak nyang. Nunggakake lho jam gimun nang aku iku. Tis. Ya aku gak mau tahu ta. Lah perkara tunggakan jadi ndek dicukule dari kuwi. Lah iya lek tunggake kayu jam iso semi. Kae genahe bapakmu mang pamitan Nandi sente. Saya tidak tahu dan saya tidak mau tahu. Ngerti Cis, Buncis? Duh, kudu tak idek kok arek iki. Ayo jam digoleki sak ketemune jam. Ayo, aduh. Wis wis. Ngurusi arek ngene sampe budrek setruk iki nek aku. Oh, kebulangan. Wop. Apa? Wih, cak.
Sing mburi salahe potongane kaya lontong. Sing ngarep kok lapis, lorek-lorek. Wow, potonganmu kayak getas, mesak kepel ini lho. Gue kan ku. Ayo Din. Barek kon mang lapo sih Din? Kok iso kari ndek kene gak melok nang menu Riyati ku lho. Wah gaulnya lek namanya Nuriati. Tawani skincare tok au. Barek skincare gincung. barek kon ya ngono. Lah wong lanang-lanang kok ribet skincare tok ae. Yo kayak perawatannya. Tapi mbolek Nuriati. Kadang aku tawani gincu barang. Wis ora bahasane ae Din. Adin, lak panas Din. Ini tas sik dulu. Ini ya. Ini tas. Apa? Salah ini ya. Aku lho kate nang mriko kate mampir. Oh, saya salah ini ya, sih. Wis tambok ae nang Meriko. Gawe ono ndek kene panas-panas. Karepku mang mari nang Meku Senak. Kate mampir rono, dadak riko ono ndek kene. Ya kusik tanah. Aku iku mang ya kate nang omamu. Agi sik tulung ngono mboke, slegreng ngono dhuwit sak sretan ae. Kok kemenyek riko, Mbok? Kadek nyilih-nyilih barang mau biasa njaluk ngono kok. Barene iku lho kate gawe apa? Ya gak penak tanah, aku iki kate njaluk tok nang anak iku. Wis ta lah, slegreng ngono aku sak sretan ae tak tuku beras. Beras kluntek, Nak. Lah kok gawe tuku beras ya, Mbok? Lah kaya wingi nang Gimun iku diteri beras rong sak. Edin, kaya wingi ngeterno beras sampe kon sing nang Mbok. Lah ngeterno beras apaninya? Wong berasnya didol menen aja Gimun, duwe ge main. Oh, anjane kebacut lek Gimun iku. Ya lek ngono aku tak mulis ya, Mbok dilu. Lah ora apa sih, Nak? Wong kate mulih barang iku. Ya cukup beras ta. Aduh wis ora usah aku tak tuku dhewe nduk makin cai kene lho. Duh, ya wis lek ngono iki ora usah nyelang tak kei tok. Oh ya alhamdulillah lek ngono. Oh, ndi duitku mang rek. Lah ono nduk omah wis mariki. Gak tak ngetan wis aku lek ngono. Aku mengenang Riko wis kate ndelok wingi dikeki apa burung ngono lho berasin. Oh, tapake dikeki. Aku matur suwun nek ngono ya, aku tak blonjo. Kok gak omah temenan ta? Yo gak usah tak langsung mulai wis kepethuk ae kok. Ayo dong ngantung. Oh ya ngono. Gimun koyo ngono dijarno. Oh iya Din, ya namanya aku senang sih dulu. Terus mari kita mulai ayo. Ayo. Ji loro telu papat limo 6 7 8. Iki 3 juta yo arep aku rek. Padang lagi. Sip. Kok Gimun kok. Ana timun nyemplung nang curah, roro anteng bojone saka seger. Kancaku Gimun potongane kaya cambak kegeden weteng, kakean ager. Tuku nangka kok gorong mateng, duwe kanca kok kaya budeng. Nyemoni kon jam. Aduh lah kok menyemoni saya sih. Ngombe lemon ndek jero kombong, lek Kang Gimun watange mblotong. Ana cara mangan bandeng, kancaku loro kaya wong gendeng. Ayo Rino le wani le. Loro Rino wis. Jangan timun dicampur brambang, kancaku Gimun senengane gebang. Lah rumangsamu ndek alas ta iki? Kok bengak bangok kaya enggak kena koni. Lah kok ya sik kaget wong jenenge Ludruk. Ludruk apa iki? Patri TV Budaya. Pimpinane Handoko Kibot. Dung tak tong kleng tong kleng tong kleng tong kleng
tung le Pamirsa, Ludruk Patra TV Budaya. Pimpinane Handoko, bojone Apris. Duwe anak Kailula binti Munawatun Munawara. Dontok, cak gentak gentung. Eh. Wah, dalek lo truk caramu ngono ya gedok sing nanggap don. Barek kon tekon ndi ngono. Tak golek iso ngubengi jagat tau gak petuk-petuk. Tekon ndi ngono kon? Ya teko upacara tamun, kon ku yo opo kok iso gak nyang. Lah rumangsamu gak rame ta di lapangan mantren kono mang. Wong saiki ngono hari kemerdekaan kok. Waduh anjene aku kerinan apa don. Jam 10 mangke tangi aku. Mambengi apa kono? Tak tinggal ngedul dilu. Ya lek kangen sing ping iku. Kono. Iya Riko Kang Mun, Riko yo. Perangkat desa sing gak teko mek Riko tok. Lah aku nek lapangan lo jeneng sing ngene tok. Hormatmu. Ngene iki. Lah ya apa jam anjene wong kerinan kono. Jane aku ya kepinyang. Rame ta sing nyang? Nyang kabeh ta? Oh, ya teko kabeh to Riko iku. Golongan bar Basir iku Junedi, mari ngono Samari bareng iku dadi Basir. Mane sapa mangku? Maratuane Bayu jenenge. Oh, Kang Buaya, Pak Eko, Jamat Miriwetan. Kono teko kabeh mek kontok iku lha sing gak nyang. Karnoto, Jumari. heeh. Iku. Masis. Waduh, si saya sungplap-plong tentek badokan iku. Golongan iku tentek badokan tok tambah jamat iki. Aduh. Apa hol? Ada mlakune mengkreng-mengkreng. Jelas kena simplintis iki jam. Anu plikiti. Apa? Plikiti. Apa men jenenge mun? Mari melo anu akak gimana? Waduh. Sipilis don. Jam. Amun. Apa? Kono kok apa hol? Ngadeg tok Cak Mun, gak turu-turu sampe linu aku. Tak teko-teko ora kenek. Wah, kakan delok boscape kono. Sing viral di TikTok ku sing ngene. Yang, wes yang, aja di video yang. Yang, aja yang, wes yang. Ngono ku paling kono. Iya. Sing dek TikTok iku lho, dek TikTok. Sing ngene iku lho, aja dicokot ya. Ya aja dicokot. Aja dicokot. Duh, iki tambah koyo dobol. Kono genahe jalarane kena apa, Hul? Anu Kang Don, aku mang tuku jamu nang Mbak Ajeng, terus jamune kliru. Lah kliru jamu apa, Hul? Jarene Mbak Ajeng mang jamuku daliar Kang Don. Oh, ya gak layak sendengat tok ngono. Iki lho sodo kentili sejamat. Wah, tambah kate guyon. Iki lho, lomba iki meneh ya apa? Lah lomba diatur meneh sing penting persenku endi? Waduh, meneh iku tak double don, gombyang. Pokok totalan kabeh lho ya. Iya. Hati-hatiin gak kon kei. Wis Hul, kon email aku tak gono godhong bote. Tak kenek ni. Suto kene balsem lah kene ah. Oh, boya tambah kok nyos kene Hul, Kemadu iku lho ambil ater.